aku iki bingung kayak mikir dhewe lho. Kayak ngene iki lho. Bondet iki tambani nyanggone Mbah Bogel ora enek. Kayak goleki ceking ya ora enek. Aku iki bingung lho ngene iki. Tak samare iki lek bondet iki urung mari tenanan lho. Iki bar madul kok sawah kono. Tandurane kok penyakitan ngono kae iki. Kasih opo iki. Jarane sempet kok piye ya besok. Duh. Tok lek ngapa begini kono kuwi? Cak-cok piye to? Ora ngerti wong budrek apa piye to jane. Loh, awakmu to, Jok? Wah. Ngerti ra apa, Jok? Iki nyapa to, Jul? Kok kaya wong budrek kae. Entek obat opo piye? Ora lho, Jo, aku ki ora bingung, ya ora kentekan obat. Aku ki budrek ki mikir bondet. Soale ki bondet ki urung ditambani ki wis angel golek-golekane. Ki golek ceking ya ora enek iki lho. Ngene iki piye menurute sampean ki? Solusine iki piye? Lah iya to, Jul. Aku jane yo ngerti. Jane yo mesake jan karo bondet. Gara-gara anakmu kuwi to, Jo. Bondet malih edan kaya ngono kuwi. Cintaku padamu, di mana kamu ya? Ini nyonge wis kangen. Cintaku padamu. Cintaku padamu. Piu, piu. Lah itu. Lah awakmu wis goleki warung to, Jul? Tekan ndi lek menggoleki? Tekanu nang warung makan lek menggoleki. Iya iso juga lho, Jo, lek nek warung. Soale bondet iki nek ndi warung sok mlebu. Soale mangane bingung lek ngono kuwi iki. Soale lagi ngene, soale ngono lho wong. Apa digoleki apa piye to, Jul? Lek misale digoleki lho, Jo, lek yahene lho. Dukun saktine ora enek. Iku awak dhewe mesti muyeng-muyeng ndi-ndi ngono. Iku. Ora lho, Jul. Kowe engko panggah nek cangkemmu mek ngrata seneng ora bakalan temu. Yo, dibeli apa piye yo? Se, Jo. Lek mu goleki arep nyang endi? Kene-kene, Jul. Goleki nek kene lho. Goleki yo nang pasar no, Jul, apa ning warung kah, apa ning kebun ngono lho. Kowe lungguh kene, Jo. Aku sik bingung iki, ketoke. Engko lek ade muter-muter engko mek muter kaya jam lho engko mari dhewe dhewe. Muter mubeng ngono malah bingung. Alah sembuh dul karepmu. Jane pengen ketemu perang golek bondet. Ngene iki goleki bose dhewe gitu. Ya ciking yo ora enak. Lu ngene warung apa ning endi iki? Iki ning endi golekane bose iki? Ning warung. Warung nggone sapa? Mosok nggone Gede Tarni kok ae warung. Biasane mbiyen kae. Kon nggone sapa ngono lho. Lah nek kabeh ora mungkin. Tapi yo mbol lho, soalnya bos iki edan lho. Yo bingung gak ceking barang yo ora enak ngene iki. Dajole ning endi? Goleki ra ono. Ana parkiran. Bose barange ket mayu esuk ora ketok. Endi ya? Lah kae bajul. Arane beh malah nang kono. Ditunggoni nang kono mah nunggu nang kono. Jul, tak tunggoni nang kono lho, malah nggokok kene. Masalah. Lah aku yo ngenteni awakmu ki ngantek ora sandalane sandalku tak gowak ini kene iki lho. Janjiane nang kono ta wingi. Malah nang kene. Malah bingung pisan iki ngene iki. Oke, Mas dadi enten-tenan jebule.
kowe kuwi lho. Sing bingung ki. Lho, kok aku? Aku ya malah bingung. Dan tentenan ngene iki. Wes, ki kok lek ngene iki terus malah ora nek tak iki. Ayo. Lah nek ngene iki goleki bose ning ndi, Jul? Iki lho ki, bose nek kene iki lho. Aku dhewe ya bingung kok. Malah kok tak Jul. Jul. Ndang goleki wae. Nang kene terus ora ketemu. Yo goleki. Yo, goleki yo. Udah, yuk. Oh cintaku padamu, di mana kamu? Ya teman-teman, itu kayak ada orang gila kemarin. Oh iya, dekatin yuk. Ayo. Aku padamu. Bukan benar itu orang gila kemarin. Orang gila. Mangkat yang bawah lah. Tanduran ini iki. Sudah mau tuh. Apa ya? Maturne lah. Duh. Kok anak wong gembrene ngomong dhewe sapa to, Guys? Oh cintaku padamu, di mana kamu? Walah, nek kae bondet to. Cek malah semetan dia cek nyapo iki lho. Cek ngene iki lho, Geng. Goleki bondet ki gone ning warung, apa ning supermarket, apa ning Indomaret, apa ning endi ngene aku bingung lho, Geng. Kuwi ora ngerti to, Jul. Lah ya ngene iki toleh ngene iki karo anak oleh. Wonge ngono lho, wonge. Iki ning ndi ngono aku bingung ora kan. Sik, mandek. Ya bose udu ke. Lah kae no iki. Mau kayak ngene. Yo balik ya yo. Ojo. Dene kene no wonge yo. Oh, Lek, pas kebetulan iki ini to, Jo. Yo ngono kare ning kene kok. Oh, yo kebetulan aku goleki bose lek malah kaya ngene lho, Ging. Piye ngene? Ya lagi ngene iki urusane piye to, Ging? Jo, urusane piye ngene iki? Ya digonyang anu eno, rumah sakit RSD kono. Ging kok malah ora tambah mari, malah nemen Ging lah kono, Jo. Sayangku. Penting gobel sik. Oh, Gobel sik. Apa disotik nih sik? Pikir keri wis, Jul. Gobel sik yo. Mal. Piye piye. Satu-satu jalan iki lek bundet sampe mari iki jalukane di video call ae. Ben bundet ben mari malah ben seneng.